Alhamdulillah kita sudah nyampe ke lokasi tempat pengambilan batu bahan dasar pawon itu loh. Di sini bos, nah, ngambilnya di sini. Nanti dibawa pulang baru dibuat pawon. Macam-macam pawon-pawon itu untuk masak itu loh ya. Kalau sekarang kan pakai gas, pakai kompor. Kalau ini pawon alami, bahan dasarnya kayu. Kayu untuk apa? Nggih bakar kayu ya. Umpane kayu bakar. Kita ke lokasi. Ini bos. Pak. Wah, anak nonton. Ki apa? Tebing. Aduh. Oh. Pak. Nggih, Ningali, nggih damel pawon nggih niki nggih. nggih. Nonton. Lah misa-misae pripun, Pak? Misa-misa pripun? Maksudnya nugel-nugel ngoten niku. Lah nggih dikencang riyen. Digalur, kencang ya diceblok lagi dipilari. Asline pundi jenengan? Kula Purwantara. Wantara. Gek pawonane nek sing gedhe ngoten niku pira nek pun anu ngoten niku? Lah nek 100 punjul ya, Pak? ngerti regane. Nggih 100 punjul ya. Lah wong sing ngalit mawon pun 100 punjul kok. Cilik niku 100 pinten? Itu kok nenten anu lho kula namung damel bahan. Oh, alah. Bahane tok namung. Kotak-kotak ngoten niku nggih. Nggih bahan kotak-kotak ngoten nggih sing damel mriku. Nek sing bolongan loro ngoten niku dugi pinten ya? 150-an punjul ya, Pak? 180-an. Nek sing bolongan siji? Bolongan siji niku nggih kanton ageng alite. Nggih. Tapi tetep payu mawon nggih, Pak, walaupun enek kompor gas enek napa-napa nggih. Alhamdulillah nggih wujude nggih pajeng mawon. Lah nggih. Ning luar daerah Nggih. Terus nek kaya wong mantu-mantuke nek gur kompor gas ya ora nggih mboten cukup. gek rasane barang ya beda. Nggih terai. Nggih beda Kalau kula. kayu beda. Bahan bakar kayu. Jane cepet ganing nampun wawonipun anu nggih cepet apa. Nggih. Nah sing dingkel sing Sing bolongan telu napa nggih enten, Pak? enten. Malah. Lah nek telu wis genah 250-an. Ha lampun 350 nang 400. Kang 100 salah sing 500-an. Leng kalih ngono sing anu kalahaken nek rapat. Lah nggih. Margine. Berarti niki damel bahane dikirim mriko. Nggih nang bakale kula nang ngene. Bakal mawon pun 50. Tak nonton dhuwur. Lha niku ngoten niku. Lah nek mriku anjlok Bakal tok emang 50. Lah nggih. Tahun nek dugi ratusan niku nggih sing leng kalih niku nggih 200. Lah nggih. Gek ya nggih kan tetep payu mawon kula niku nggih. Walaupun wong kan mesti kabeh nganggo kompor sakniki, Pak. Ini oleh misah-misah lho piye iso dadi kotak-kotak. Graji. Pacari nggo. mboten graji. Manual. Gedang. Nah dipendhet ukurane pinten Iki lho, Bos. langsung dibolongi di Pacal. Nggih. pacal. Niki mriko nggih tuwes ya watune nggih. Oh, niki pas. Sing Mantap. mantap. Untuk sing bingung. Guake untuk. Iki, Bos. Yo, tebing. Oh, niki nggih Pak alate, Pak. Nggih namung ngoten niku. Manual nggih. Nggih alate manual. Juga pakai tak niki seminggu ilang. Napa? Patul wis Pak. Sedinane iso gawe siji lho, Pak, nek wong pawon ngoten niku.
Lah ngeten iki anu kuwancok riyen dijeglok Nggih. lagi mecahin mboten langsung damel tunggal kesuwen. Pun digaris-garis ngoten. Pokoke pun dilubangi ngoten. Nggih. Mendete 5 anu 12 cm nyawa 13. Nggih. Ke lebete paling sekitar swidak nang swidak 5. Nggih. Ku nek dijeglok dados kan dados Lah kali. mulai niku mboten dados di. Ya nek wong ratan kono khusus ya mriki. Nah khusus sedina ndamel Ya dadi. Nggih. setunggal langkung. Luweh nggih. Pun Kata karek watune ke atas ora Nanggur ngono. Mas Cipta ki nanggur sing atas ya sok rong. Nah Mas Cipta nang tenagane wong nyantai kok. Beda karo liyane. lah jenengan nyediani bahan kotak. Nggih, Nggih nggih namung Sing numbasi mriku pinten ya teng jenengan niku? 50 tas tunggal. saya kebahan. Yo. Kula heran iki kat tahun bol niki nggih. Pun 40-an tahun. Lah nggih. Nah mboten luwih malah ya sekitar 40-an tahun. Kayak ya ijik kula liwat ke ijik Pak. Sing muntu sing biasane apa Pak? Selain pawon apa? Niki Nggih. sing katane mriku nggih namung pawon. Oleh kata arang-arang teng Kijing niku. Oh kijing. Anu mriko kangge anu teng Mojokerto niku. Batu alam nika? Nggih, alam teng Mojokerto. Nggih kayak mriki bahan dasar. Nggih. Ah. Yogya, mboten mesti. Oh sing digawe kotak-kotak nika ya Pak? Nggih kotak pakenan. Oh alah nggih bener berarti batu alam iki kok kene kula ngerti. Lah badanku treke matane gur sithik arek mengkenge tibake watu isine. Nggih, watu nggih teng mriki. Pokoke nggih gangsal nek sing ageng-ageng. Nek sakniki ageng.